Matur nuwun, Pak. Wah. Wilujeng dalu, selamat malam Mas Gareng. Wilujeng dalu, selamat malam Mas Akbar, Yong Cangik, Mbak Yulimbo. Alhamdulillah dipertemukan kembali antara kula kalian panjenengan. Dangu mboten pinanggih tak petang-petang wis menek patang dina ra ketemu. Nah, ya alhamdulillah lantaran Mbak Zainah Zahra leres kula kalian panjenengan saged bertemu malih menghibur para warga masyarakat Kecamatan Brebeg dan seluruh masyarakat pecinta wayang Kadipaten Nganjuk, Mas. Injih luar biasa ing atase Kyai sing sembodo ning ora eman karo bandane kanggo nglakoni sedekah perintahing Gusti. Nggih. Ujube beniki sedekah budaya, sedekah rasa kagem sedaya warga ing Laladan Brebeg lan sak kanan kiringipun. Nggih. Ana tetembungan kuno sing dawuh asodaqatu dafulil balak. Artinya sapa sing gelem sedekah bakal diadohke saka balak lan bebenduning jagat. Muga-muga Mbak Zainah Zahra anggone nyambut karya mapan senadyan ing mancanegara tansah pinayungan dening Gusti Kang Maha Kuwasa satemah kalis ing rubeda antu bagya mulya. Amin amin Allahumma amin. Luar biasa. Penonton malam hari ini luar biasa Mas Gareng. Tumplek-blek Mas Akbar. Wonten ing Stadion Brebeg. Leres. Ternyatipun senadyan menika sasine wis mlebu rendeng yae ning pinaringan terang tingkas bengi iki Padang. Oh lah yo ora sombong ora umuk. Heeh. Eneng aku kok Mas. Dadi bengi iki ora udan kuwi merga saka ana denge. Arep elek tanpa rupa. Aku iki trae wong sing kebak tirakat, aku iki kulino pager-pager Mas. Pager-pager maksudnya mageri omah nganggo donga ngono kuwi Mas. Iya, anggere nek wong digawe enek kajatan, enek acara ini sing mageri aku. Kaya bengi iki ya. Heeh, nek bengi iki gak wateh aku Mas, nek sing ndek iki Mas. Wah, ndek iki ndelah Pak Deku duwe gawe. Pak Demu duwe gawe. Disambati le. Pager ono piye carane ben gak udan tur ben aman. Nah, ngono. Alhamdulillah tak pageri rapet Mas, saking rapete tamu gak iso bomah. Aman ra ning apa-apa. Sik to piye to? Kon mageri ben ora ning apa-apa. Heeh. Tak pageri saking rapete ora nek wong iso bomah. Lho, lah kok iso nganti ora iso mlebu omah iki lho? Ben ora ning apa-apa, Mas. Lah jenenge wong duwe gawe iki yo mesti enek wong mara to, Mas. Lho ning kan dadi ora ning apa-apa. Ora ning apa-apa ya malah ora ditekani wong kuwi, mesti pager-pager iki piye? Mesti pager-pager iki contone kaya bengi iki ora udan tingkas ngono lho. Bengi iki piye carane ben adoh saka bebendu. Nah, ngono kuwi. Heeh, ngerti apa ora? Heeh. Yo eneng dongane jane. Oh, ana dongane ya? Lho nek tak beberno nang kene kok wong kene do ngerti kabeh kok aku ora payu. Loh, ora. Ilmu kuwi nek ditularne ora ana rugine, ora ana salahe, Mas. Ngono lho. Heeh, iso apa ora? Dongane piye? Jare sampean bengi iki anu apa kuwi pinaringan terang sampeyan. Heeh. Jajal piye dongane? Yo nek wong Islam ya nganggo bismillah. Oh bismillah. Yo bismillahirrahmanirrahim niat ingsun njaluk kersaning Gusti paring ana terang aja udan. Sing ngetan bali ngetan, sing kulon bali ngulon, sing alor bali ngalor, sing kidul bali ngidul nek sing dhuwur kersaning Gusti Allah. Wow. Sik piye dongane baleni? Baleni. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Minta kersaning Gusti paring ana seger parasan kali surbida ing sambikala aja udan. Nek sing ngetan bali ngetan, sing kulon bali ngulon, sing lor bali ngalor, sing kidul bali ngidul, dene sing kon dhuwur kersaning Gusti Allah. Lah kok ora balik mendhuwur? Angel, Mas. Angel. Nek kok etan kok kidul penak. Penak kok etan anggere diblak ngetan ngetan meneh. Nek kok dhuwur? Angel. Loh, selama iki udane kok dhuwur iki. Lah mulo kuwi sing angel yo nek nolak udan kuwi kok. Walah telek. Tak kira nek iso tenan ngono apa piye kok iso. Ya ora wong kabeh iki gumantung kersaning Gusti. Ning menungso menang ambudidaya. Menungso mung menang ambudidaya, ana tetembungan kae. Menungso mung bisa budidaya ning garis sing pesti ana ngarsaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Ngono ning alhamdulillah mbok menawa bengi iki warga masyarakat Brebeg kinasian dening Gusti nyatane ya kinayoman kawilujengan ora ana rubeda apa-apa ya ora ana